Adia. Ibu, anakmu kang dak wanti-wanti, kang dak kawatirake, kak kok titipake ana pawiyatan luhur iki. Iki anakmu kang durung iso nyenengke ibu, kang durung iso nyenengke keluarga, kang isih dadi tanggunganmu ibu. Nanging ibu, anakmu iki bakal banggake ibu, banggake keluarga kabeh. Anakmu ra bakal nyerah ibu. Kanggo nyekelintang ana langit, kang kadang ditutup mendung, kang kadang wae mripat wis ora bisa weruh. Nanging anakmu iki janji ibu,